Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin sing nontok ruwame. Kula dongakno menisuk sampai oleh dhuwit 2 juta. Amin. Nggih. Syaratnya dodol HP tapi. Awan-awan mepe bantal wong mepene ndukur wuwungan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal cikne gak dirabi juru kunci kuburan. Ojo mangkel dulur iku mek guyonan. Senajan sembarang larang sing penting seger kuwarasan. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan utawa sedekah bumi iku wis dadi adat lan dadi tradisi. Setahun sepisan monggo diengeti supaya anak putu besok gak sampah lah. Sehno teko hasile bumi minangka wujud syukur nang bumi per atiwi. Kanthi sing ikhlas teko tulusing ati wong perune sak desa simo rukun gampang dolek rejeki. Persatuan lan kesatuan monggo diutamakno kanggo ngraketno bangsa lan negara kita. Kula nek ndelok warga mriki pancen percaya kabeh masyarakate bareng-bareng bangun desa. Mulane dalu niki dianakno sedekah perlune wong sak simo rukun kabeh njaluk berkah. Kula dongakno adoh saka musibah sakmarine ruwah desa rezekine tambah melimpah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, dalu niki acara kuwatah mboten dawa-dawa lek ngomong.
Sampai ndekno sik, Cak. Nah, kula tak nyoba musik. Nggih. Laki-laki tidak bercerita, nggih. Pokok gak melayu nang jembatan Cangar. Monggo, Mas. Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin adadamma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi tombo ati iku limo warnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane salat wangi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu wateng kang bisa luwe kaping limo dikir ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah dijabahi ndangen tak ndangen tak iso nang ngarepe salon mati salon iku kok. Aku iki nggih tombo ati. Pun aku nek joget iku sing temen. Enak. Didelok wong sakmene kae iki lho mbok ya sing temen nek jogetnya gak joget. Aduh. Enak. Ya. Wong-wong ki enak-enak tok ae. Pun kok boleh lembeng sih. Kok lembeng ngono. Aku ki nggih tombo ati. Kok nggih dulen tombo ati. Kalemu kucluk. Lho kok kucluk lho? Kalemu karo duka. Wong tombo ati iki apa jenenge pujian. Papan nggawa umpan, nggone dhewe-dhewe ngono lho kucluk. Wong nggih Pak Yai. Oh, tak pateni konco. Dikandani nyeluk Pak Yai. Umpama itu ngencana pun gak tahu sopo lahar. Loh ya apa? Lahar. Ngarani tok wis keliru. Langgar. Lho kok dideleki gendakmu. Aja digaduh rek, gak kene digaduh iku. Aja kial. Langgar ngarani wis keliru. Iki lho nek tau ke masjid. Dileh ya. Dileh kakekmu kono. Aku suwe-suwe aku medina aku mbek awak ngono. Enak to. Terus sing bener ya apa? Sing bener ngene lho. Kok nek gawe tombo ati ya. Pujian sing enak kaya aku. Aja dipengaruhi cak bingung iki. Ayo gendang ayo. Kon iku wasno apa? Tombok togen. Kok
iso tombok togel iku lho gak oleh. Oh, dadi tombok togel iki Gak oleh. Konan polisi dicekel sing oleh titip. Kok iso titip ya gak oleh. Titip ya gak oleh. Sing oleh Nunut. tombok ati. Gak oleh. Iki kata omong. Eno. Iki wae nomen panitiane. Lapo? Sembarangane njaluk ae gitu. Awake sing dijaluk. Lho, ancene penjalukan ngono iku ae Pak Dewi kudu iso nurutina. Iya, alhamdulillah karya baru tiap tahun ditekakno mrene. Walaupun permintaan sing apa ae dituruti. tetep dilayani. Ya iya, cerita ya pemerintahan. Maru terus apa jeneng lawak ya permintaan. Lawak permintaan. Permintaan kabeh. Ngono lho. Saiki ngene no. Apa? Ayo nggae dulinan. Gawe dulinan. Iya, nggae dulinan. Aljidori. Oh, sing Iso. teko Arab Saudi. Ya, Arab Saudi lah. Arab apa? Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi. Kono ngarani wis keliru. Loh, Arab Saudi. sing bener iku Arab Saudi. Kok iso ngarani bener Arab Saudi? Lho memang Saudi tuku bakso tak takon di kok nang ndi rong dino nang Arab lho. Ayo. Kon sing Nek ngono, aku sing nerbang ambek selawatan. Selawatan, Ono sing jidor. jor cacak. Ya, cacakan mumung saudan. Cacak dhisik. Enak wis iki baik. Iya, Pak. Wis ayo cacan. Iya, Pak. Gak salin-salin. Iya. Ayo pelawak lembek. Kudu tak batek ae. Wo, Mas. Apa, Pak? Wetenge wareg. Oh, wetenge wareg. Iya Nabi Sidur sok antep. Rewoso ngono. Sik, coba maneh. Jangan gore. Jangan gore. Iya, Kuwi enak iku, Bah. Embo. Embo. Le. Oh, kere iku. Lapo? Tak gue mencetat. Coba. Tak coba. Trang trong trang. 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 Apa jidor sok mlayu-mlayu ngono iku sih? Sing salah mosok sing nabuh. Lah terus. Sing salah sing ndelek jidor. Apa ndelek jidor gak ditaleni? Waktu beduk tak tabuh belaran nang Tegal-Tegal. Jar-jar ngene. Talenono. Tak talenane. Heeh. Retet siset wis. Kok di selawatan aku sing jidor. Ya. Sing iku aja suwe-suwe no Sa. selawatan. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahid. Kok iso kaya ngono sih? Enak sore. Selawatamu genah, aku nabuh jidor durung kemeng. Bareng jam 2 selalu banter gak kuat nabuh tangan tak cekel kogel. Selawatan yo aku ini no. Ya apa? Peneng selawatan. Iya. Awak wis tuwek no megah-megah no. Sholatullah salamullah ala la ilaha meneng ae Kak. Allahu Akbar Allah
Mele kono sapa iki matamu lho. Mang jare gak oleh cepet-cepet. Ya mele sapa kono wong kene budalan tegas kok teng dibacok wong jengkulmu kono. Rada arang cecek matamu. Yo. Mele kaya basi. Sekarang ah. Rada arang cecek. Sholatullah salam bongko mari no ala rasul akan melo galak-galak sholatullah salam aja ditapu di sini no Apa? saya nang apa lo jumbo eber kok durung ngotot Mang jare kerep keliru, arang gak oleh. karangan delokan iki lho marene roto mare karangan Ya wis aku. roto kerep cecek sholatullah sa Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala oprek asli wong wah jan ganteng arek ya iya teko Surabaya aku teko Menur kemenur nah kemenur nyambangi tanggoku anake telu iku gendeng kabeh anake telu gendeng kabeh jenenge Aji Aji lanang iku lanang mari ngono Ami Ami terus aku mbok tutukane apa celukane iku aku celukane aku lah terus sing dadi iku dilebokno nang kono kabeh nang kono kabeh Aji iku diobati sak wulan waras mule oh mule waras mule bayo iya mari ngono Ami 2 bulan diobati mule waras mule lah kari sing gendeng iku sapa kalian kari sapa sing gendeng sing gendeng kari sapa lah iya lah sing gendeng kari aku aja bener Kak lah iya lah lah ana loro gendeng digawa nang gone Menur jenenge Aji Ami aku lah sing Aji 2 bulan Aji ku sak bulan ditambani sembuh akhirnya pulang si Ami 2 bulan diobati waras mule lah iki sing gendeng kari sapa
Aku. Oh. Wis suwe ya. Wis suwe ya. Wis. Gus. Saiki wong gending aku takon wong gending. Tengerane wong gending sih apa sih? Ayo tengerane wong gending. Tanda-tandanya. Ngono Ngono. Tanda-tandanya wong gendeng. Heeh, ayo. Siji. Iki gejala pertama. Iku ngomong dhewe. Berarti gendeng. Heeh. Terus nomor loro. Kedua. Heeh. Muda. Gak berpakaian. Muda ya. Sing ping telu ne. Sobo pasar. Wis iku angel. Heeh. Terus sing sobo sapar. Sobo sapar. Apa? Sawar. Tadi tanda-tanda ini. Heeh. Siji ngomong ki. Nomor loro iku muda. Nomor telu sobo pasar. Berarti awakmu. Lapo? Sobo pasar. Lapo? Aku kan lodruk. Heeh. Si sobo pasar? Dorong aku ya. Cek gending terus kabeh ngono ya. Dadi ya iku. Tandane enak wong iki aja kakean pikiran. Kon jek enom, Dik. Ayo, Pak, nek wong rata-rata wong lanang apa maneh durung rabi ngono iki lho. Gak gelem cerita ngono. Mayu nang jembatan Canger saiki. Nang jembatan bunuh diri matamu. Ya wis. Ya wis sepurane rek ya. Aku gak semedhok awakmu. Soale awak dhewe ora gawene. Kon niku lak ngebel aku sih, aku sih. Iya. Jarene ngopi. Wah, aku wis gak arep kopi biyen. Ngopi. Saiki wis gak ngopi aku. Masalahe opo? Sope kopi iklan-iklan wis gak tepak. Gak cocok. Gak cocok. Lah awak dhewe tuku kopi ya. Iya. Kopi kapal api. Ya tak buka ana kopine kapale gak ana. Lho, cek. Iya. Susu bendera. Aku tuku tak suwek. Susune ana. Genderane gak ana. Mulane iklan iku sing gak mbujuki tepat mek sijine. Apa? Sarung gajah duduk. Kon kok iso ngomong. Sarung gajah? Gak mbujuki. Gak mbujuki. Ya apa? Lah tanggoku tuku sarung gajah duduk. Dibuka. Ana kelaline. Gak mbujuki. Wis sepurane ya kaya. Wis dibagi didang. Ya ngene iku wong arek gendeng. Ngomong-ngomong gak cocok belas sing gak seneng aku. Gak apa-apa. Aduh. Dicangkep iki. Ngene iku ngomong kok dicundrak gendeng wis cocok. Sing ngomong gendeng sapa? Cocok memang. Ingon-ingonmu ngarepe omah iku lak ana budeng sih. Iya budeng lah mbokmu sih. Oke. Susah rek. Kok iso pendengaran susah. Anjene tak dolokke mang ya opo, Pak yo? Ngomong be aku, pancen awak dhewe goleki sodrun. Lah, golek sodrun. Aku golek sodrun. Jane iki asline golek sodrun. Ana perkara apa, Pak? Lho, nggawa dhuwitku 8 juta. Lho sodrun niku. Mari dodol kali. Dodol kali lho, Pak. Terus aku nagih nang sing wedok. Tidak mau tahu. Iku urusane sodrun. Bayangno kon. Wake arek-arek iku. Sodrun. Pean 8 juta. Aku 8 juta. Jane niku gak salah ya. 7 jutaan. Lho, ngono sodrun. Bojone iku riwa-riwi ketemu aku gak mau tahu. Bayangno. Nah, iki lho. Lah apa kan ngrasani aku, Cak? Wis, saiki sodron iku nduk endi? Sampeyan iku golek Cak Sodron. Iya. Lah wong aku mana gak goleki wong aku bojone. Lah iya nang endi? Dapake aku weruh, Cak. Aku ya gak goleki. Sodron iku utang aku 8 juta, jone 7 juta. Arek-arek iku mbok pira? Diutang sampean? Iya. 8 juta. Diutang Cak Jonet. 7 juta. 7 juta. Terus sampean? Gak utangi aku. Oh, gak diutangi kan gak ada duit lah ngono. Terus aku iki ya garo Cak. Ya gak iso wong peno iku. Yo peno kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Ya lah Cak. Peno iku wong soge. Ya apa? Duwe pabrik susu sih. Endi? Ayo. Iki ta. Loro. Blak.
Krak. Wis ngene lho. Aku oleh informasi. Mbok iki bener. Ya. Iki asumsine kanca-kanca. Sampeyan krungu ngono ta? Krungu tak sok Bojo Peno iku saiki nang daerah Mojokerto. Lah apa nyang Mojokerto iki? Ana desa Dadapan. Ya iku ana kono. Oh, desa Dadapan ku ana perting iku. Iya. Jarene ana kono. Mulane no, kono ambek arek-arek kompaken. Ayo rono, digoleki Sodron ana ndi? Ana ngono, Cak. Aja kesuwen. Ayo digoleki Cak Sodron, Cak. Sentimen. Lah ngerti ngono. Mau mana kok lho? Iri kon. Yen aku nome uber-uber aku. Saiki ketok tuwek. Iya, kon biyen dari tanggoku kon eling ah. Cek durung duwe jedhi. Adose nang nggonku. Musi nang nggonku. Saiki dapak-dapak penak uripe. Lali barang. Lah nek trimo ngono ae, lho. Nek niat wani bareng aku. Ojo maju siji loro, maju kabeh. Kecandak sepeno bantolo ajur sak walang-walang. Arjuna bojone papat sing loro njaluk dipagat sing loro budal minggat Arjuna ijen ana omah watuke kumat gak selamat. Mbok eling cilikmu riri. Saiki gede-gede wani barek aku. Seorang reken awak, reken urip ora karo-karane kok. Sing tak pikir sapa? Sodron. Lah mosok rek jenenge dolen lumrah ya 5 dino tak seminggu. Sodron enggak. Petang wulan dadekno. Kono penak karek nyaplok. Lah kene iki kaya nete-nete. Wis rondo gak enek sing golekno.
sembarang nang nggone toko wis ngebon. Sak wulan bayar pisan. Durung Bang Dudu. Bang Tetel. Alah. Tak gunem kaya jenenge kanca, gak tak gunem kok ndableke glani. Kuwi mburi ngono ketok pring. Wong kotan dientekno ditumpuk-tumpuk kata gi apa. Dron. Nyoto. Wah. Motore. Sawangane kok umbar-umbar tambah blarah nang sawah. Jalan. Ini kok. Kok niku maca opo, Rek? Maca opo kan niku? Lho, ketinggalan jaman. Ya, Bringose sisian. lho, endi? Lah iku Brengose keslomot. kok sik ta. Mbok, Apa? aku ki mergo rene ku betah. Eling-eling peno iku kan peranaan India. Ya, Pak. Peranaan India. Wis ngarani peranan India itu lho. Sik. Lah jenenge meneh kan Mbok Markazem. Kon kok tak tonyo kok ngele-ngele jeneng umpang macakno. Wah, Mbok. Apa sih? Kan macak ngene iki apa? Lho, iki ngono dingge golek. Iki macak sing diarani andi-andi lumut. Ini adi-adi lumut ngono ganteng. Lho lho. Lah kon koyo luwak angop. Sik. Aja ngenyak, Pak. Ya iki sing praen gaul kaya artis drakor iku. Apa? Artis drakor. Apa Drama Korea iki. drama Korea? Nek kon iku duduk drakor. Lah kaya apa? Dracula. Wah. Saka Dracula ngenyak. Model. Sik ta, enak ta. Oh niku lho, gak rumangsa kaya apa. Ya Kok nduk kene pirang wulan. Sik, nek niate dolen ya, Drun. Dolen nang kanca ku 5 dina ta seminggu. Lah iya aku ngono kan nunut ngiyup sih. Ya, Pak. Nunut ngiyup. Udan ta. Terang ini kok. Maksudnya aku ki ndok kene iki maksudnya ndelik. Delik. Lah ana urusane apa kok delik kuwi? Sik Tak kandhani. Aku ngono kan ditagih utang. Ditagih utang. Ditagih utang terus delik nang nggonku. Kok pinter kon? Lho iya eling-eling peno rajane tukang utang. Kok roh. Kok gak ngono. Model. Mula aku macak ngene iki tak gawe bisnis. Bisnis. Gawe coro. Yo, wis tak sebarne. Yo, sebarne marut tak unggahne nang Facebook. Wah, Facebook. Tapi wajahe bukan saya. Wis tak sebarne tangga-tangga nek kono kok tak kondhapun kok anak arep wong sing arepe ngunggah wong iki daftar. Gawe duit. Iya, Nggo oleh-oleh. heeh, oleh-oleh go duit. Lah hasilnya kan lumayan. Hasilnya yo lumayan. Iya, lumayan. Terus nek soal hasil, Lho ya kan nggih nyautang. ngono. Tiba yo otakmu yo cair. Ah kandhang ngene yo. Terus carane ya apa Lho sih? carane kok anak wong moro. Lek wedok ditampa, cuma lek lanang aja ditampa. Ya, Pak. Lek wedok ditampa, lek lanang aja ditampa. Ditolak. Ditolak. Kok emane, Bro? Ya apa? Pak Saewan. Eman. Lho, Riko iku sik tegas lah mbek lanangan. Iso ae. Wis tak. Nek sono nek arek wedok berarti unggah-unggahi. Enggak, engko lu nyolok ya ditembangno. Ah nyolok aja diranggrun. Lah nyeluk. Ya aja dir lho ya ditembangno kaya Ya sing ngomong. ya. Sapira? Larase sapira, Kang? Ya. Nger putraku ande lumut turun
ono. Mbok, suaraku enak ta, Mbok? Enggak, Dul. Riko ternyuh. Tersentuh ta, Mbok? Tersuara. Lho lha apa? Sikil. Sikil dicaki. Sik. Dadi nek aku nyeluk awakmu, andang dulu. Oh, ndok panggung. Dadi pring tak tumpuk pasar gawe apa? Oh, tiga apa? Loh, ya digawe panggung tutuk gupane dorong. Kowe kon jate koyo doro. Ayo gak ndok kono kok diceluk wedok, diceluk nganggo tembang. Oh. Ya Mama. Nger putraku. Ya. Elo. Kok lote-lote to? Iki lho. Dole. Ya. Aduh, yo. Ya itu aku. Tole. Andi lumut. Dron, awakmu gua panggung, menek anak wedok, undang-undai, Ditompong. aku nembang. Lanang tolak. Ya. Elik. Oke. Arek wedok. Lanang tolak. Ojo lali, Pak wedok. Ditompo. Lanang. Isane apa aja gak eling aku. Tas bane. Tidak yo otak cair. Ger putraku Andi lumut. Tibae penak. Ora ngono gak mang-mange. Tiga sampai 4 wulan gak mingkre-mingkre. Yo ket kaitan yo kene po ana gawe ngono. Kaya oleh gula. Ajaran. Kedayan turis. Ya, biasanya kebon. Kula nuwun, Mbok. Monggo, Nak. Monggo. Napa niki regiane Mbok Rondo Ndladapan? Ya, Nak. Kene omahe Mbok Rondo Domo. Oh, nggih, Mbok Rondo Domo. Maloke Mbok Rondo Ndladapan. Oh, nggih, Mbok Rondo Ndladapan. Jenengmu sapa, Sendo? Oh, kula Preteng Abang. Kate nanti, Bang. Caine rek kreditan Panji. Tua apa rek kreditan? Niku lho badhe niku apa? Menek. Iya menek klopo sik lugur. Niku lho napa? Unggah. Nggih kajenge unggah-unggahi, Mbok. Perlu murene unggah-unggahi. Nggih. Senengmu Preteng Abang. Nggih. Unggah-unggahi sapa, Sendo? Oh niku lho. Ande-ande semut. Ya apa? Ande-ande semut tak untir apa kon. Ande-ande semut, ande-ande mulut. Nggih mulut. Ande-ande lumut. Nggih, Mbok, ande-ande mulut. Lumut. Nggih. Nggih, kon niku jek perawan. Oh nggih. Dereng kalong belas. Ceking ya. Nggih, banget ceking. Andi-andi lumut iku nek gak perawan gak gelem napa. Ya wis nek ngono. Entenono kono tak undangi. Nggih, sampean undang nggih. Ya, derwaceker mantu-mantu tangi dhewe mlati galek sandal.
kang sisane wong tukang tebang. Matur suwun, Mbok. Nggih alhamdulillah nek sampean pun purun. Nggih, napa? Kon niku ditolak. Lah napa ditolak? Kupingmu dublek kaya apa? Nggih mboten dublek, nggih sampean sing dublek. Kang Mas Andi lumut tuku gak doyan ambek awakmu. Sebab awakmu sisane wong nebang. Mboten sisane tiyang nebang. Lho lah sisane sapa? Karangan. Garangan arep ae. Kon ditolak, kowe nang mulih. Mboten kula sing bele andane. Dableke drani. Mboten dableke sampean sing dablek. Wong wis terus gak ditampa kok dinteni. Sampeyan iki lho dublek ah. Sing dublek iku awakmu. Nggih tetep kula entuk mriki mungkin. Konteni mbok menawa lele. Ya sak karepmu wis. Kula entuk mriki. Lungguh sing penak. Arek wedok tila iku lho rezeki. Apa? Omahmu mari ngopel ya. Sing ngepel sapa? Gak lunyu pancen tilam koyo jaran. Aduh. Nek daya loro kok. Pak, napa leres niki griyane Mbak Rondo Simarukun. Kon ku tak bacok lho kono. Ngomong diatur po. Iku lho. Sing Mbok rondo dadapan. nggih Mbak Rondo deladapan. Hei! Dadapan. Nggih Mbak Rondo dadapan. Lah jenengmu sapa sih? Kula konteng ijo. Kang ijo. Ngono yo sambato nek Mas. Kon niku meteng ta, Nduk? Aduh. Kula sik gandhi. Sik sipra. Cek perawan. Nggih. Lah wetenge kok ketuntung. Niki awan wau gawe dulinan panjak ripin. Keteng ijo. Nggih. Anak pare gawe apa? Kula mriki badhe menek. Niku lho Barongan. unggah-unggahi, Mbok. Unggah-unggahe sapa? Kang Mas Andadi Lumut. Andi lumut. Wis kok pikir ta? Oh, nggih sampun. Keteng ijo. Nggih. Aku yo gak nolak. Yo gak nampa. Mbok menawa nek ditampa yo aja bunga. Nggih. Nek ditolak yo aja susah. Nggih mesti diterima, Mbok. Wong arek cantike kaya ngene. Masih nang kene roh aku liwat bodho pating celuwit. Nek ngono tenan ana kono. Nggih. Tak undangi. Amin celukaken nggih. Ya. Ngger puter. Sing nyeluk lah ya aku ya. Sampean ah. Sing tak Apa? kon kenal nek bogel. Hah? Kenal nek bogel. Bogel? Ih, boten. Wah, kon tonggone bogel. Kandhanono ya. Nggih. Nek petuk bogel sak waya-waya. Nggih. Digawe bulurah kene. Apa buluran dolek bogel? Nggih, nyolong pitik sak tarangan sak ndope. Bulurah iku? Iya. Nek sing ngomong ngono ku ya cocotmu dhewe. Apa bulurah ngurusi PT Anggrem iku? Ayo celana ngono. Ya. Ger putraku.
Lah nek potonganmu, wong kaya bebek anggit. Yo. Balik. Mbak, Peteng ijo. matur suwun nggih. Kok matur suwun? Lah terus diterima. Lah kupingmu gak tau dikoroki. Kone iku ditolak. Gak diterima. Gak diterima sebabnya awakmu sisane bakul bakso. Mulane aja mblaran nang kebon ya ngono. Gak diterima ya gak getun. Balik nang penggawean lawas. Penggawean apa? Nang suruh. Apa? Delok kayu putih. Bare apa? Wong potongane kaya ngene kok unggah-unggahe Kang Mas Andi lumut. Mbok ya dipikir. Wis sepero bayan adi lumut kepinta. Oh, Berarti makane garangan iki. Kok acara Gungsi Morokon iki luas esuk. Di meriah-meriahno. Awan menekono kono. Ya, bengi nekano. Terus kaya. Karena tujuane masyarakat ini cek seneng makane bondo gak masalah sing penting masyarakat seneng. ya. Yo, Mbok. Sing metu duduk Ponorogo. Lah apa lho? Ganyang kene iki lho. Tibae dangan si Morokon sing metu. Kok untune nang linggise. Sak nambahane kulut. Kae ngisi kok kaya sekrop. Ojo nyek. Kena apa nak? Watel. Kok diabuk lho. Kula nuwun. Monggo, monggo nak monggo. Niki griyamu ah. Nggih, omaku nak omaku. Tenan wae mbae ya. Niku. Aduh. Apa? Orang-orang. Cilik anak kecekit dulu. Iku mbae. Apa? Tenan, aduh mbae. Apa? Sampeyan gak duwe jeding ah. Wow, ditandani jedine bocor, rusak. gak isi banyu. Belek mbae. Le. Aja le. Kenan wae mbae. Jenengku Peteng Ganyong. Peteng ganyong. Lah sore mono nduri omah. Apa nduk? Kate duduk kunir. Kok duduk. Ika kurene mah jangung unggah-unggahi kon. Mas andane lumut. Unggah-unggahe Kang Mas Andian. Engko nek lamar aku diterima kon tak perseni mboke. Iki lho pinter. Perseni apa nak? Pendoso lho. Gelemo. Ika supring bet. Oh, sepiring bed. Tarik nang mboke ya. Ya nak tenan aku ngrungokno. Adus ta nek kate budal iku. Aduh. Putraku si Andi putri kang
wong. Rene nak Rene. Ya sepurane anak ya. Nggih matur nuwun wae lamaran kula diterami. Le, kleru kono. Masa kleru. Gak ditampa, Nduk. Lho gak diterima. Andi-andi lumut gak arep. Gak doyan. Gak doyan. Ditolak. Ditolak Ya gak getun. Aduh. Tak kuput. Aduh. Santo. Gak ditampa ya. Jere andani lumut jere gegere bengkong. Ya gak gelem. Gak gelem sing jejeg. Kenapa melok ngangkat tutup kene kok gale melok. Kok sing koyo ngene gak diterima kok. Ya mesti ae ompeno elek ngono. Seksi ngene gak diterima ya. Seksi ya gak iki sapa? Kula ta? Kula derek kadang-kadang kula niki lho. Awakmu mangnen Mbak apa? Aku ta? Yo Pak Mercy, Cak. Awakmu? Aku ta Avanza. Aku manu Pak Mikroelektrik. Hei, mbak apa mang? Loh, kok dipekul sih? Oh. Kok Iki kadang. kabeh iki kadang. Lah iki jenenge sapa? Ya tambah kula perting kone. Oh, perting kone. Kadangmu kabeh. Sadurunge nggawe tak condro. Oh iya. Umpama kembang, iki kembang mawar. Keting apa? Keting ijo. Kembang kenongo. Perting kone. Kembang gading. Lah nek iko. Kembang gaceng. Kok kembang gaceng sih? Lah ya wis aja lho. Keceng koning. Kalem mbok. Wis kok niati ta. Nggih. Padamu kabeh ditolak lho ya. Aja gelo lho ya. Boten. Ya mbok menawa awakmu diterima ya aja bunga. Ya tak undangi. Gara putraku. Ya apa tanggung jawabku? 8 juta lho, Drun. 5 juta ya apa? 3.500.000. Ayo Drun. Cak, pura-pura ketutupan. Wes gade ketutupan. Iku lek diutang iku tanggung jawab, Cak. Contoh dhisik. Iki perkara apa? Utang. Utang. Utang piro sih? Aku 8 juta jonet, 7 juta. 3.500.000. 5 juta. Lagi kenekan iki. Gak ngutangno iku.
Jole Riko ayo. Terus wong utang iku wajib pelaknya. ya Nek duwe. iya Lah nek gak duwe, ya semoyo ya semoyo. Semoyo Tak semayanane. Pirang dino. Kurang dino. Petang tahun. Ya. Petang tahun. Ya Minggu. petang tahun wis sik apa kon sanggupmu Wis kapan sak wayah-wayah aku duwe tak cicil. tapi ada kesanggupan mengembalikan Oh, ya gak apa Ora ketane iki ono kesanggupan balekno Masuk duwe inisiatif. ya wis ngene wis awak dhewe iki kanca supaya gak pedhot ya ya wis koyo ngene iki ono kesanggupan sadar kon kuwi nah nek wis ngono timbangane turu sore-sore Lho lah pecah. ayo nang Simoroko Oh, ya. Pecah di kono cak. ono teater konvensional Oh iya. si Maroko niku. iya lah yaiku Lodrok karya baru Mojokerto Jawa Timur